Tata lair mresani wayang, mresani panglipur ning batin kalih nyuwun ngersani Gusti sing Maha Kuwasa. Nggih to. Niku muga-muga sakbubare bersih desa niki warga masyarakat Curug Sewu sedayanipun pinaringan kawilujengan, kesarasan, pinaringan rejeki ing halal manfaat lan barokah. Allahumma amin. Nggih. Taun lajengipun saged nimbali saged nanggap adicara wayang kulit malih. Ning dalange kudu kula, dagelane ya kudu sampeyan. Mboten napa-napa ingkang baken menika tasih nguri-uri kabudayan. Perkawis ajeng sinten-sinten menika wong karang sing jenenge wong tuku menika wenang milih. Nah, nggih ngoten. Dengaren rada pener temen sampean. Wong kula wau dididik kalih Mbak Elisa kok harus gini ya Mas. Oh ya Mbak, siap. Harus gini siap. Kula kok nek dituri ke cok nganut wong amrih bener becik niku kudune wong niku nglenggono. Nek diduturi ya dirungake ngoten lho. Kaya kula nek durare ngon Pak Tri ya duturi. Masalah nek milih manuk ke kok ngene kiye. Oh anggih sing sikile ke sing kok ngene kiye, cucuke sing kok ngene kiye. Ngono niku. Wong karang nika bakul manuk. Manuke dhewek malah ra dopeni nika. Kuduren. Nggih. Sampeyan niku kejaba teng seni sampingane napa? Sampingane kula niku werni-werni. Ya aja bangsane matri, bangsane tempel kompreng, anu barang niku wajar. Tempel manci. Nggih, tempel manci werna-werna pokoke kula niku nganut mangsa. Mangsa mbakune do bodol ngeten niku kula nebasi amek dendeng. Dadi cak-cek kabeh niku kabeh tak dimek. Udah mangsa besar niku ngene kula adol wedhus. Adol wedhus berarti ngingu wedhus. Mboten maksude niku kula dol tinuku niku lho. Oh, mblantik ngoten. Damel kurban mblantik. Dong mangsa besar niku kula ya cok mblantik penyanyi. Dadi apa mangsane Mas? Penyanyi kok diblantiki? Nah, maksudnya nek sing butuh penyanyi nggih ditekake. Oh, nggih, pirang persen ngoten. Nggih. Menika anu ngeten Mas Gareng, Mas Petruk, Mbak Elisa menika kesesa. Ing samangke badhe tindak wonten Jerakata Bekasi. Lajeng menika mangke sak menika badhe bablas wonten ing airport. Apa? Airport niku lapangan montor mabur. Oh, bandara udara. Nggih. Samang udele wis diplaster apa nunggang montor mabur. Nganti kaya sampeyan ngono aja meneh kok numpak pesawat, nggih numpak mobil mandeg wis mutah-mutah kok sampeyan. Kok semang wong kula niku weruh Honda Selah wis mulak-malik kok. Mambu bensin niku. Anak pit motor di Selah nganten niku. Nggih, kula nek niku mambu kebul liwat obos-obosang Honda niku. Obos-obosang Honda nika jenenge knalpot. Knalpot nek tenggen kula obos-obosang. Wong lampu mawon nek tenggen kula anim kok. Lampu niku napa? Anim. Anim niku guru kula SMKI mbiyen mulang matematika niku asmane Pak Anim. Anim. Ning tambahi mo, animo. Nek animo ku ndak ora mumet. Nah, kuwi antimo. Biyen sok ditembangke karo Simon. Animo si kethek putih. Sowan taman sinta tijak mulih. Nggih diaturi jumeneng Mbak Elisa. Jumeneng Mbak Elisa, semoga. Oh, nek sing jenenge piyayi. Wah, nek isuk-isukan kok ora ana sepatu Ning kaget samang ora bengok-bengok. Kaget menan to, Dik. Lho, ya ngono lho biasane ana sepote momok. Nek Mbak Dita yo. Nggih. Ngono semangat ana sepote gembote langsung muni lagi kok krik ayo. Sing ngendang Mas Danis kesayang wong wis ngendang pirang-pirang dina kok. Oh, lah capek. Capek sekali itu. Nanti tak pijetin ya Mas Danas, tak dincot-cot ya nanti ya. Dincot-cot. Ya ora dincot-encot kok. Nggo sikil siji kaya galengi kae. Anu itu Mbak Elisa, Mas Gendut itu kalau naik kendaraan sok mabuk. Kamu naik kendaraan mabuk? Mabuk. Kok bisa mabuk gak minum-minuman keras? Enggak, tapi itu saya tuh sering ngeleng-lengang gitu loh. Ngeleng-lengan itu apa? Ngeleng-lengan. Mumet. Lengang itu gas mutu. Di tuntung hati itu saya tuh
seling ganting dan cengklak-cengklek gitu loh. Ganting kan cengklak-cengklek. Di sini tuh panas sekali seperti disongkol itu tuntungan. Songkol ki apa? Songkol ki ya disodok ning nganggo sikut ngono ki songkol. Nek kesongkol untung atine ketok yo. Ya, ning saiki kudune aja mabok wong wis iki mos mangan soto. Soto di itu kasih ndogem. Iya, ndoke loro. Ndokmu siji apa loro? Dua. Loro ta? Lah iya. Nggonku ya loro tapi mau sing siji rada tugel. Lah kaya kiye pun tak ndok Mas ndoke samang kok asin to. Ya asin mung keringeteng kok. Ndok kok keringetan piye Ah ki? wong karangane digawa nang kupatan iku lak kesuk-kesuk wong akeh lak ya gubak keringete wong akeh. Oh, demek-demek ta. Dempet-dempet ini asin. Dok loro. Nggih, niki ngaturaken panglipur padalang. Nggih, Mbak. Napa niki ajenge wonten pamundutan mboten? Monggo, Pak. Menapa? Ajeng ngangge keyboard napa gamelan? Apa Niki remene napa remene napa? Saya lagu apa pumpung Mbak Elisa ku? Nono Satru loro apa? Ya satru loro. Satu, dua. Oke, beres. Beres. Mbak Elisa ki kabeh iso apa-apa iso. Sing ora iso ki mbing loro. Apa? Jujur karo wareg ku angel banget jenengan. Padake apa? Wae ya. Mau wis entuk soto wae dine jeruk ya tak pangan. Wis apa-apa tak pangan kok. Padahal Mbak Elisa mau sotone rantek yo tak ndeki kula nggih, Pak nggih. Iya. Ben ketularan kondang. Ben ketularan kondang nggih, Mbak, kondangan bareng-bareng nggih. Kondangan. Ning Mbak Elisa saya tidak bisa merasakan umpama kondange kok kaya Mbak Elisa saiki bengi nang Sukorjo, ngesuk awan nang di Bekasi, ngesuk nang di kono kae Rembang. apa ora nyung sangu ember pitu nang montor. Kok ember pitu gawe apa? Sing tak gawe mutah-mutah. Oh, gawe nadai le mutah-mutah. Jadi kamu Masya itu Allah. mabok darat, laut apa udara? Ya semuanya. Kabeh. Komplit. Nah, repot nek Pokoke ngono. wong niku nek wis mabuk apa darat, Ya. laut karo udara mesti luwih nemen. Ya wis montoran wae Kula lah. niku biyen wis daftar munggah kaji. Heeh. Ning lak ora mangkat kula wedi nunggang montor mabure. Ora, jare pinginane sampean tau numpak motor mabur ning ora mabuk. Montor niku lak montor mabur mandeg teng kali apa Kiai Langgeng nika njur. Ora apa-apa mentela sae nyong wah ora apa-apa nggih. Ora mabuk. Lah ini hubunge padha nang ngene to. Wong mandeg mung patung montor Itu mabur. lho, anu Ayo. di Kiai Langgeng Magelang itu kan Ya. ada Pak. Montor pesawat. Pesawat. Iya, pesawat di situ. Nah, dia beraninya naik yang itu. Sing itu. Iya. Tapi mung manggon kono wae. Ah, mbok 30 tahun ora lunga. Tapi Bodol. itu di Taman Kartini Temanggung, Ya. itu ada patung hewan gajah. Gajah. Oh, gajah. Kae nek krungu gamelan iso joget lho, Mbak. Mosok. Ora ngandel. Nek ndi tak rono? Sampeyan budek apa krungu? Heh, ya krungu. Krungu. Berarti jenengan ki lak iso joget to nek krungu gamelan? Sakit lah. Nah, ya nek kae nek krungu kok akeh gandeng patung ora krungu ya meneng ae. Asem nih. Ya maaf maklum itu sekarang ini orang rodok kurang jadi iya tidak seperti Hawi barang Kita- mati ya kita. dol. Ayo mlakne nyong lak omong menine. Ya wis. Nek ke mbok kapak-kapan nek ora kurang mergo. karo tembilingi jalane wong ngono. Ora krasa nek kula nek tempingi kula kan keplaki nggo gapyak. Sapa sing ngeplai kok gapyak? Ha nek kula niku anggone. Wah. Nggih, mentelas. Mendelas ya. ki kok ngene iki. Mentolos nek kuwi. Nek nang kono Silau banget itu bersinar. ojo cok kok ngono kuwi nang Jakarta. Sokle. Nek dong bintang tamu nang Jakarta, wo sing jenengane sing nonton kuwi ngilati karo bathuke. Bel gedes. Ora sudi kok ngilati kok bekakas kok ngono. Nggo nek ora ngandel nek ajeng dilat. Ya gemang kok Wong ora ngandel kok meksa. ngilat liyane wae akeh kok ngono kok ngilati. Mbak Uus nek masuk angin tengen kula. Kon ngopo? Ngilat bathuke kula mari. Wah. Cici. Yo, satru 2. Enggak, saya ngajeng ngilat. Yo. Satru loro Mas. Karang ejeng kok. Tularan gajahe mau lho. Ya ora kok tutularan gajahe. Ora nek tombo anyang-anyangan apa Mas Gendut? Nganu garang jengkok to njo jagongi jengkok garang niku lak mak selenget ngeten njo. Rasan njo mangke. Nek ora ya ditaleni erang nggon jempole sikil. Batokmu kenapa to?
mengganggu Oke. pandanganku lho. Yo karang ki lak panganange galundeng cara nang kene. Galundeng. Galundeng. Wow. Udah onde-onde itu. Udu. Galundeng iki sing dawa-dawa to. Dawa-dawa mlu. Bolang-baling gecek. Bolang-baling. Galundenge nek wis lali apa-apa yo terus mrena-mrene turut pasar ora kathokan ora Kae tau. gendeng. Gendenge lak Nek sampean. kula ning nek wong gendeng nika ambak-ambakne gendeng ning tetep nika sehat, Mas. Kok iso? Wis tau roh wong gendeng waing. Wong gendeng wae. Waing berarti lak ora tau masuk angin. Oh. Nika ke gendeng ning sehat. Wis tau roh wong gendeng kok muni walah nyong lara untune ngeten dereng nate. Ya ora iso mikir, ora iso ngarani Ayo. jenenge wong gendeng. Mulane Berarti kowe ben ra mabuk gendengo. Nah, gendeng piye? Gendeng-gendeng gepeng sing nender meleng-meleng, sing nender gedhe dhewer. oh, lagu apa? Anek nganggo kabeh Oh. gedang-gedang gepeng sing nandur gedhe dhuwur. Ayo truk padha ndingkluk, ayo gong padha jagong ngeten nika. Niku tembang jaman apa TK? Taman TK. Oh, sampean di sekolah biyen. Biyen sekolah sing lak cok mangan gurune kula, Jur. Mangan guru. Gurune cilik kok ngene. Ambiyen kula wis gedhe, gurune cilik kok ngene iki tak pangan buntal Malang biyen. Waduh. Jan kaya Bocor. raseksa. Apa meneh, Pak? Napa meleh? Ayo melu Apa? kene pojok. Ojo. Monggo Pak, kangge padus keringet. Pados keringet. Napa? Monggo Bapak. Tatu? Satu. Tatu. Oh, tatu nggih. Salah kita ya. Madiun Ngawi wau sampun. Karo sampeyan dit tatu. Nadyan kowe tatu. Wis tak yodium nanging kowe palah mowok-mowok. Mowok-mowok. Ini ada yang mau nyumbang lagu Mbak Elisa Nggih, sinten? dari penonton. Nggih, monggo. Monggo. Monggo lho. Monggo sing Pamirsa badhe. ingkang badhe nyumbang lagu. Oh, Simbah. lagunya gundul-gundul pacul pakai E semua. Tadinya gendel pecel-cel. Gembelangen. Legendele iku lho sing ora kepenak banget iki. Ajegrik Oh, meneh. Ibu. Oh, ibu ini. Oh, Ibu nggih, mau monggo Bu. nyanyi nuansa Apa, Bu? qasidah lagunya berdamaian tet. Pripun Mbak disuruh menyepak. Napa Bu? Kula ajeng nyanyi lewung. Lewung. Oh nggih. Kangge sederek ngriki sedaya. Oke, beres. Ampun ngaten iki to. Ah, Bu, alah sing Ampun disesel-sesel iki ngaten iki kula niku mboten penak ngaten lho. alah sing repot mawon Bu sing repot. Bu sinten iki? Mariana, Maria. Ibu Mariana. Mariana, Bule Lawang, RT 43. Anje RT 43 kemutan. Ning kagungan KTP to Bu. Nggih. Aku Mboten mriku ya kudu munggah nek nyanyi nek nang kono kok gak- nyanyi no. Nek pangan uler ora Mariana. bergodhog. Kinjeh, siap. Minggah mriki Niki nggih. minggah Bu nek teng mriku nek enten uler ndak mangke bergodhog awake. Lewung. Nek kula salah, kula nyuwun pangapunten kali sedaya. Alah mboten salah, Mbok. Alah mboten salah. Bener kabeh nek jenengan sing Sik, nyanyi monggo. wis. Pelan-pelan saja. Nah, Nah, ngeten. Pelan-pelan. Wong arep nembang lewung kok jare kok apa? Lewung. Perdamaian, tapi perdamaian. ibu Rani ampun ajeng. nangis lho. Ampun nangis lho Bu, nek ajeng nek nangis ndak dadi bocah. Saking Anu, nggih. senenge niki. Oh saking senenge ketemu kali Mbak Elisa nggih. Ngejeng tenggen kula. Wah, kula bojone kula luwih ayu sekon Mbak Elisa. Ngapusi. Senena. Bojone sampean drijine 6 kok. Ah, ngawur mawon nika 7 wingi tak tambahi saking mangkele mung. Hitunge gawe hitung anake iki kurang mbok diwisi sithik ngeten kula jenengan. 7 sisan. Pripun? Ampun, niki anu lipene pun abrit napa dereng ngaten niku lho. Jenengan- Kang Let. Oh, Pripun penonton jenengan- niki sae cantik nggih Ibu nggih, Bu Nggih. Mariana. Bu Mariana saya tuh. napa awon? Loh, Bu, cantik lho. Merah Cantik. sampun abrit lipene. Sami kenal napa mboten kali kula? Kenal sedanten nek kali jenengan niku. Nyuwun pangapunten nggih sedaya mawon. Hei. Assalamualaikum Bapak-bapak, Ibu-ibu. Bapak-bapak Ibu. Kula niki ajeng nyanyi lewung. Yeay. Nggih, kula ditabuhi, Pak. Nggih. Kalah kol kalah gayeng ro Ibu Mariana.
Bu Mariana ngejeng Nggih. kan daleme kule lawang. Nggih. Ndak nek karo Lek Jarwo cepak. Jarwo. Sing sakniku leh Mentosari. Ora ngerti. Nggih, ngertos. Jarwo ngerti sing toh. sok karo sapa wae lho, sapa Jarwo. Nika purnane kula. Purnane jenengan. Member kok padha rupane wajane. Malah ngrupak-ngrupake karo wong tuwa. Dine kula kok tunggal Mbah. Oh, tasih sekolah Ibu. Mbah Adam. Nggih. Kula niki perawan tuwa mboten payu. Jenengan niku. Nggih. Oh, Iku nembe pados, Bu. Oh, Mbak, santai, Bu. melon Kula iki. kalau Santai mawon. Rincang kula enten Niki ganggu Joko napa tuwa. mboten, Pak? mboten ganggu. Nek ganggu kula lek tak medun. Mboten ganggu. Nggih, monggo Yuk, lewungipun. lewung bersama Ibu Mariana. Oke. Jogete Bu. Jogete Bu, monggo. Ibu Mariana sae napa sae? Sae to Bu swantene jangan malu-malu lho. Mboten. Jawa seneng nyanyi kok. Waduh. Lajeng niki pagi kali Mbak Elisa kula matur nuwun. Anjir, sami-sami. Bu, Kali Pak Dalang. Nggih. nginjing Nggih, Matur nuwun matur. Pak Dalang. nginjing jenengan nanggap lakno nanggap Pak Nggih niku Elisa. kali Pak Dagelane. Nggih, nanggap nggih. Kok suarane dadi ngelek-ngelek to, Bu? Apa Pak nggih? Kula dongak-dongake ndek dhuwit kathah. Kok dadi sering Cek. dadi wayang wongan ki piye ta iki? Ibu sedaya iki manggono. Kaya Sri Kandi Larasati karo ora laras. Sae Bu. Jenengan Sri Kandi napa Sri Bagor? Kula Sri Bagor. Niki tasik malih lho, Pak. Oh, nggih, monggo. Ayo. Kula nek wis tegel mboten sak. Oh, nggih. Berarti maunya full. Ajeng sedaya. Ampun setugel niki lho. Enggak Pak. Mboten menapa-menapa lho, Bu. Nggih. Matur nuwun, Pak. Sami-sami. Matur nuwun nggih, Bu. Inggih. Sebatan guyu-guyu, Bu. Kesane boten pegel. Nggih. Monggo guyu-guyu sedanten, Bu. Brambange. Enggak Mbak Elisa. Cek. Mbak Elisa tadi keterusan kok ngono sesuk nang Bekasi kapok lho. Bu. Mbak. Monggo Mbak wiwiti malih. Kula nggih iso kok omong seru, napa nggih. nggih lanang nggih iso, wedok nggih iso, Pak. Wae. Kakung nggih saged Nek pripun lanang kakung? Nggih ngoten. Nek omong lanang pripun? Ya ayo, Mbak, golek nyanyi meneh. Golek nyanyi meneh. Nggih ra. Monggo, Pak. Dipun wiwiti. Oi, oi. Oi, oi.
asal nyanyi malih. Oh niki tesih wonten Sabtu Pendito Ratu. Sabtu. Pripun? Nggih. Hayo Gongke terus. Oh nengan gelo nggih. Nggih. Selesaikan dulu ya. Yo siji, Selesaikan. loro, 5. Sabtu Pendito Ratu. Terima kasih Bu Mariana matur sembah nuwun. Nanti gelonya kula aturaken. Nggih, mangke dipun aturaken. Gelo asale saka gedhuk. Salah getuk asale saka delon. Nggih. Sandale sama nggih, Lik. Mereke jenengan Pak. Tak rani nggen buke niku. Nggih. Nggih, mangke dipun aturaken Mangke diaturaken gelo. Gentosan Mbak Dita. Gentosan Mbak Dita. Nggih, matur sembah nuwun Bu. Matur sembah nuwun. Nggih. Nggih. Mbak benjeng. Nggih. Padangake ditake tak tanggap teng Bulelawang. Amin. Nggih. Mas Yanto nggih, Mas. Nggih. Nggih. Nuwun. Nggih. Nggih. Nggih, wis. Monggo Mbak Dita sak menika mbok menawi wonten pamundutan saking kadang-kadang panitia. Nggih. Wonten iki badhe duet kadang panitia monggo. Apa? Monggo Mas. Goreng priye? Nadyan kowe goreng. Listike pun abang napa dereng Mbak Dita? Pun nggih. Nek Apa? niku listike pun abang. Nika Bu Mariana nika wau tanglet. Nggih. Oh. Kali Mbak Elisa. Bisa listike pun abang. Pun abang dereng. Anek dereng Nguluke kalih men tambah tampeki. besem. Ditampeki men rada abang Nggih. meneh. Mbak Dita menika Nggih. pamundutan wonten tembang tatu. Tatu nggih. Nggih. Niku wau gantos damar apa lilin. Damar. Nggih. Damar. Nggih. Oke. Juga ucapkan terima kasih pada pemirsa live streaming KGPS channel. Wah, ini saya udakara 150 lebih yang Penonton. masih Menonton. nonton live Nggih. streaming. Nggih. Pokoke ngerti alang ujure Mbah Gendut. Nggih. Garang. Pois kaya ngene iki. Priye to carane Dek? Napa? Wah, wis ora kena Pamer pamerake bojo. bojone kok wis. Mas sama ora kena pamerake. Tak drupake entok. Wong bojo Bojo kok kok. drupke entok. Gelawuh. Nggih, monggo. Nggih. Tatu. Tatu Mas Daras nggih. Nggih. Mbak Dita kalian Mbak Elisa. Oh nggih. Keranten Mbak Elisa harus mengejar waktu Waktu. penerbangan pagi. Harus mengejar badai yang berlalu Badai kok dikejar. biar kediri-diri. Mic-nya pakai ini. Oh, mic-nya pakai yang ini aja. Iya, pinjem mic kamu ya. Gak apa-apa kan, boleh tak pinjem mic kamu kan? Bagus ini mic-nya. Tuk. Oke, sama. Kita duet apa nih? Wah, Mbak Elisa. Kira-kira lagunya apa ya? Kaya-kaya jenengan niku wis dhuwur kok mesti isih kalah dhuwur karo Mbak Dita. Lah yo ki jang genter tenan yo. Kok jebolane yang ngerti genter Tahu banget. aku. Oh, yang Kalau ngerti. mau ambil, aku suka minta jambu itu loh. Kalau minta tongkat gitu, ntar dikasih tongkat yang kecil, ternyata namanya genter. Oh, genter. Iya, Oh, berarti baru jangan tahu ngerti aku. genter. You know, seneng nyolong. Nek genter itu kalau ditekan itu mak telalung. Ditekan itu terlalu gimana terlalu. Telalung itu mentul-mentul. Telalung. Iya. Sak frekuensi karo Mas Gendut nek Mbak Dita itu. Aku lah lak podo, pancen wong temang. Sak cangkem nek kalih kula nek. Cangkeme dhewe-dhewe kok sak cangkem. Piye to? Nggih, nek bahasane podo ming dudukane sing siji ya. Dhewek men encen dheweke sak kelas jadi. Heeh. Sesuk kala-kala nek dong pentas ngeten iki, Mbak Dita macak lanang blangkonan nggo beskap. Nggih. Nggih. Mas Gendut sing nganggo kebaya Nyong gelungan. ngilih ringon Mbah Ahmad Muji sik iki. Iya. Ngen
ngeten iki to? Nggih. Ya ngisuk Men sak aja. Oh iya minangkani pamundhut wau mbok menawa napa? Gelo. Gelo, gelo, nggih, nggih. gelo. Nggih. Mbak Dita gerake jangan seru-seru nanti nek nyongkol Mbak Elisa malah Oh, nggih. mesake ndak. Nanti kintir-kintir. kalau nyondol jadi buat nanti. Oh itu Kok jadi kuat? jangan dibuat ki apa? Tadi gawe jadi buat. Oh iya. Angin. Kok ngono kok pentas nang balai desa kok jadi buat. Marai mumet to Mbak El. Yo, Bahasane to. aku mumet kabeh. Mumet ya kuwi ang cengele. Kuwi anjing. Sing kuwi cengele ki tok abah tok mergane sok mungkat-mungkuk yo Ora kuwi nek cengele. nyong nek dong mumet kae muta-muta sing tak kuwi ya nggon dhuwur wudel kene wong blabak kae. Blabak weteng kok blabak. Blabak ku Magelang. Nggih. Monggo. Sabda pendita Dodo. Kaya ngene lelakon. Kok ganteng. Kaya warokan. Ninggalke. Gawe gelo ati salawase. Oh, iya iya. Iya iya. Iya iya. Iya iya. Alayo, alayo. Oh, Mbak Elisa sesam sampai bawah. Ngebor menan. Goyang ngebor. ngeber. Ku ki kopoh-kopoh tekan omah. Kopo apane? Ya saya Kringete. Kaya ngene Lalakanmu. Matur sembah nuwun, Nggih, Mbak Elisa matur nuwun rawuhipun nyuwun Mas pangapunten. Petro, Mas Kareng, Mas Bagus. Nggih, wonten kaladuke ngatur gegojegan nyuwun pangapunten. C wonten ketal ketul atur kula lan tindak-tinduk ingkang boten Tindak-tinduk. anu nyuwun agung samudera. Nggih, Pangaksama. sami-sami nggih. Mugi saged pinanggih malih. Amin, saged amin. spektal nggih. Nggih, rahayu dumugi Bekasi lan kunduripun malih. Amin, Amin. matur sembah nuwun. Nggih, Mas Gendut matur nuwun. Matur nuwun Mbak Elisa, Mas Petruk, Mas Bagong, Mbak Nggih. Cita lan sedaya kru wonten ing mriki ugi linangkung kagem Masyarakat masyarakat wonten ing Laladan Curug Sewu ingkang sampun pitados kalian Mas Gun sak grup rombongan menika ingkang sak perlu ngaturaken panglipur wonten mriki. Nggih. Mugi Iya. karenan wonten penggalih mugi kadarman panjenengan Gusti ingkang mbales. Iya iya le Cak Bagus. Makaten. Injih. Injih, matur sembah nuwun. Nggih. Kang Gareng, apa truk? Sowan ngresane Sang Topo. Iya, sowan ngresane Sang Topo. Iya. Kakekne Semar wis sebo kawit mau, Truk. Ya ayo do ditututi. Ya. Nalikani ra ing dalu
Sumareka den prayitna semurere kopale Rara sing tias gung kayung yun hangaya milu kitaning kalbu gong gambir wana kelawan ning ngati kabeto kudu pitutur Iwang Sukmo mangat